gemah ripah loh jinawi toto titik tentrem kebasan subur makmur gemah ripah tuh di loh jinawi. Yung yung paman angkut paman. Ani cik. Ugi lu maus men salting manah kula. Yen ing kadipaten Jimbaran ugi sampun boten kekirangan sanjang lan budha. Ugi tansah nderek ning kuyung dateng jejeking adil kadipaten Jimbangan man. Yung paman angkat buta lan angkut buta. Mas Prabu Rubismo paring dawuh nama Mas Prabu. Salebetipun parpatan agung menika siji ingkang badhe kula rembak man. Ngingingi dhateng lelampahan. Wonten ing kadipaten Jimbangan kaliyan negari ing Majapahit. Ingkang ngantos ndadosaken perang ageng man. Nalika semanten kathah para saka guru ingkang sampun gugur. Boten sanes paman Rangga luwe adipati. Rangga lawe lurae. Iya yun Rangga luwe. Rangga lawe. Aku ora iso muni Rangga lawe. Lah niku. Iyung. Keceplosan. Keceplosan ya ya. Ugi paman Sindura Reja ing Kediri. Kados korban wonten ing satengahing Madyalaga. Iyung paman. Jalaran sedaya para saka guring kraton Majapahit menika sami mepalangi dhateng pikajengan kula. Anggen kula badhe ngersakaken mundhut garwa kaliyan Kyai Ayu Suba Sidiki Senono Nunu. Kencana wungu. Iya ya. Yung paman angkat buta lan mangkut buta. Sebab menapa ngantos kula wantun merangi tiang-tiang Majapahit. Jalaran nalika semanten Ratu Bromatunjuk menika ngoncati weca mlenjani janji. Nalikane Majapahit dipun gegeraken Kebo Marcrewet. Mungko nalika semanten ngawontenaken sayembara. Sinten ingkang saged alit ngendharat agengipun nyirnakaken Kebo Marcrewet. Menika badhe dipun ganjar kadhaupaken kaliyan Suba Sidi. Yung paman, mongko boten wonten salah setunggalipun tiyang ingkang saged nyirnakaken Kebo Marcrewet. Kajawi namung kula. Ingkang nalika semanten kula taksih nami Joko Umbaran. Taksih bagus kawujutan kula ngantos kula tanding kalian Kebo Marcrewet kenging sungatipun Kebo Marcrewet tatu arang lancang kawujutan kula kados ngaten. Lho puntone nggih mang sareng aja pait sampun tentrem kula boten sios dipun dhaupaken kalian Suba Sidi. Kaporo kulo dipun nirani bumi ing kadipaten Jimbangan. Kulo dipun sengkaaken pinangka dados adipati. Menika ingkang dadosaken seri ing malah kulo man. Tak Mas Prabu. Yung kados pundi. Keparenga kulo matur menawi lepat ngunsih kumungguring samudra pasemu. Yung. Menawi saking pamanggih kulo. Jodoh menika ibaratipun pesthi. Kados najaning kalenggahan menika panjenengan boten kadhaupaken kalian kencana wungu nggih Suba Sidi. Nanging nak Mas Prabu sampun saged lenggah wonten ing dampar Maesa Danu wonten ing kadipaten Blambangan. Kejawi saking menika anggen panjenengan jumeneng pengayoman wonten ing kadipaten Blambangan. Saking pamanggih kula sampun jangkep jalaran. Panjenengan sampun anggadhahi garwa boten sanes. Namung putra-putri kula pun waito lan kuyengan. Menapa kekiranganipun? Mila saking menika nak Mas Prabu sampun ngantos ing mangkinipun dadosaken ageng pangorbanan. Kawu
kawula ingkang boten ngertos dodhok seling perkawis. Namung kedadosan tuwin prang monggo dipun sanggep semanten kemawon sampun ngantos kalajengaken dipun peper penggalih panjenengan anak Mas Prabu. Matur sembah pun sanget dateng sesorah dika nggih mak. Lajeng saking pemanggihipun paman angkut kula kados kula kinten sampun pas lantep manut dateng atur pun kakang angkat tok nak Mas Prabu. Jalaran sak upami pendhani mucik menani bab dawuhipun angger prabulan sutora tuteng cono wungu. Senggo pendan mekso dateng kawon tenan tertampu badan wakil kekurangan kamongkot pun tulis nyangkut aksoro menopok kemawon kalamun menikauni pun perang tetep kejemlan mengis senang bakaringke no pemalik sekalah tertampu badan tumpes tapes ludes kewes ingin tan kotilas melas dateng kawon ingin boten mangertos perkawisipun kacau. Matur nuwun sanget paman angkut buto santun dika paman angkat buta nanging senasa kados pundi sampun dados sumpah lan prasetya kula senasa kula sampun gadhahi garwa kalih cacahipun diajeng waita lan kuyengan nanging yen to kula boten saged lampahan dhawuh kalian suba singgih senono lunyu luwung kula entengaken ugut ingkang dados jagat kulo entengaken kulo dumugi ning pejah mila paman angkat buta angkut buta mal negari mojo pahit sak menika kulo ibarataken macan ingkang macan sampun nompong boten anggadhahi siung amargi kegiatan ing mojo pahit para saka guru sampun sena ing madyalaga mila saking menika nggih man kulo badhe mbacut niat kula ngayunaken suba siti. Mila kula badhe utusan dhateng dika ingkang supados ngaturaken nawala panglamar wonten sanipun ratu ing Majapahit nggih Kyayu Senono Mumu. Yung dayun kula lurae. Coba kowe manjingana tilampah ngaku nawala sing wis sampun keparang. Yo yo. Monggo lurae. Paman angkat bangkut buka matan iki. Monggo dika kula aturi nampi nggih, Mas. Menika nawala penglamar niko kekalih kula aturi ngene bergataning prajurit tumuju ing negari Majapahit ngaturaken nawala panglamar menika man mangke upami panglamar kula dipun tampik kaliyan Kyayu Suba Siti Senono niko kekalih kula kangkeni purba lan wasesa ngaten man nak Mas Prabu. Lan terlojo menopo ingkang dados dawuh pangandika panjenengan. Namun kemawon kula nyuwun pamit lan mun pangestu nang dalem. Kula pangestuni mugi-mugi kalih ing sampala saged kasembadan menopo ingkang dados sedyaning manah kula sampun pamit. Kabeh para prajurit dherekake Gusti Bupati mau marang nyuwun pamit nyuwun ya. Nyuwun dayo dawuh kula lurae aku menungso kapan karo garwaku sakara paikolan yengan iki mulo dherekke aku mancing ing taman sari. Mawi kula dherekaken lurae. Ngaturaken
dawuh katimbangan Sang Juwita Ratu. Kakang tiba dinak. Kula Sang Juwita. Kayang Sena. Kula seduwun. Kang Sira. Nggih, kula seduwun. Sarengi sampun satata lenggah. Wonten ing pendhapi Agung Raja Majapahit. Ingsun mundhut palakrami nawa patih. Mun iki wedal menika wonten ing kraton Majapahit tentrem ayem kalis ing sambikala boten wonten alangan satunggal menapa-menapa sang jiwa. Menawi to kados mekaten ingsun laken kumpanuwun matur nika. Nuwun nggih, nuwun nggih. Menapa kaparan nedes kakang Benjar? Sang Juwita Ratu Kencana Wungu miturut aturipun Kakang Patih lu gender menika kelentuk piyambakipun matur menawi Majapahit ayom ayem tentrem kawulane panggesanganipun gemah ripah loh jinawi nanging kasunyatan pangamuke wuru Bisma nggih minak cingko ngantos sakniko dereng saged dipun sirep Sang Juwita Ratu. Terang lan terwaca anggen panjenengan matur nengersane ingsun. Menawi to kados mekaten kula jumbuhaken dumateng pepanggihan. Estunipun emang penggalih ingsun. Penggalihaken tentremipun Raja Majapahit. Kathahipun saka guru kang dados korban wonten ing palagan. Sepisan Kakang Dipati Sindurarjo pinangka dipati wonten ing Kadipaten Kediri uga gugur wonten ing Palagan saka astani Wuru Bisma nggih minak jinggo kanggo Mintarwati Mintarsari pinangka garwa panjenengan ugi kendhang sedaya saking astani Wuru Bisma nggih minak jinggo boten kata lumen. Paman Dipati Rangga Lawet pinangka pengayoman wonten ing Kadipaten Tuban ingkang kondang kaloka sundul ing antariksa paribasanipun inggi enggal gugur wonten ing Palagan mila saking menika wepati lumener lan panjenengan Kakang Koncar lajeng benjang menapa tentremipun Praja Majapahit Sang Juwita. Menawi panjenengan ngersakaken tentremipun Majapahit dipun gegeraken kalian minak jinggo kathah para saka guru gugur wonten ing madyaning Palagan sampun wonten gantosipun sampun wonten gantinipun lajeng sinten manut layang seta layang kumitir menika jaduk lebuduk duk geng samaladen kalungan gembeng kebasan upaminipun telo digodok boten medok jenenge mogok lamun to telo digoreng ora gosong jenenge gendot niki calon senopati matur layang seta kula sinuwun nurut katelane kakang pepati legenda sira pinangka bakal ngayomi ana ing Praja Majapahit ingsun mundhut prasangi sinuwun dani sik kira-kira kok matur ka apa wadi apa moro-moro pendandang ngene ra diwoti dhewe isin aku isin wo piye le ampun gugu omongane adi kula layang kumitir iya jalaran wonten Majapahit sak menika wonten senopati ingkang pengpengan meletik tanpa sodang mabur tanpa elar mlebu warung tanpa bayar
menawi to perkawis. Apa kok nggih kakak watuk, kakak watuk. Menawi gelis mari ndak cepet mari ombene autan kakak. Komisir, njenengan kakak. Oh, so. Nah, omonganku ya lah. Nyahai bos apa orang udah punya negati omong aku gak dong ngono negati omong aku keparen kulo tak ngajak mau petengku kuarken sesek kondong piye kakak ojo nyahak omong aku keparen kulo badhe ngajak kawet mau kita lunggola ya wes ngajak apa aneh sih ngajak aku mau apa? Gini. Terus dong, geng. Sinuun. Wonten Mojopahit menawi to perkawis Mbah Lelane. Minak jinggo. Minak jinggo ampun uwas lan sumelah. Jalaran teksih onten kulopun layang seto. Menawi kepareng wekdal dinten menika ugi. Kula badhe dados senopati Majapahit mrasta wontenipun Minajingga kula pateni kula gecek-gecek kula tekuk-tekuk kula sempar-sempar kakang mati hukum lho ya ati-ati iki ketoprak cerot iki lho aku tak wedina dihukum aku mila panjenengan ampun cilik ati taksih wonten layang yuk, ganti kowe. Kula nggih ngomong niki ya kudu sing kelepuk. Ayo. Nyuwun sewu, Kanjeng Ratu. Iki malah ceblokan alon-alon. Apa ngene sing kasar? Rada gagah. Gagah Senopati kok anake lu kena ngebadoni ya. Lu gender. Ayo lu gender cedake kenong iku wae. Ayo. Kepareng kau lo badhe matur. Hei, Darjon jendir. Lungguh kene. Lho. Kula menika putra panjenengan lho Rama. Iya, piye nek? Nek watak niku pancen angel. Nek watok ya cepet mari le Rama. Iya, matur nggih, matur. Watakipun layang seta nggih ngeten. Ambang to. Sing layang seta kene, kowe layang kumite. Kowe kuwi layang kumite. Mau gak awet nang tak jalo layang seta. Wong gawe wongane kon dadi sakar satir. Ayo matur. Kowe kuwi adi, ku layang kumitir. Sing ngoten. Iya. Nggih, nuwun sewu. Kliru saiki. Matur. Kula lungguh. Nggih, Rama. Anak patih kok iso ngono. Sing matur nggih, keparang kula badhe matur. Pilih sak menika rega bandeng iki medal. Senopati kok ngono. Katonno kadegdayanmu. Bab perkawis miring penak jengking nggih monggo. Napa? Kuso karo Iklo agi minyak jingga ni tak mireng penanjeng monggo ah. Niku pun urusan ni layang kumiter datah. Dalah. Layang seto karo layang. Layang seto dalah layang kumiter. Milo menawi kepareng sinuwun. Mboten usah cilik ati mangke tanggung jawab kula. Tanggung jawabipun adi layang kumitir. Masalah lingkungan duwono. Saderekipun urusan layang kumitir anggen kula gladi para PK sampun sukses. Piye? Aja kandak-kandakno. Lho piye nggih iki ya mbek kuwe ngono kok. Nek ora sampurna. Matur iku sing ngene. Matur sing apik. Amun to ngadepi musuh sewu siji menang siji. Sewu ne musuh siji nek kowe menang kowe. Menang kumiter. Kumiter jelas.
kirang bedah. Nuwun sewu Kanjeng Ratu. Watak Rama, watak Rama. Napa taman kocar boten percaya kasekten kula? Niki Kakang Seto. Kakang Seto. Di pripun Kakang? Kebanteren. Kalung wis tak bali kabeh. Sang Juwita Ratu kencana wungu. Kakang sipati minak. Limrah menawi Kakang Lugender nonyol-nonyol ke putrane. Ngumuk-ngumuk ke putrane. Nek pengpengan pindane Gatut kacane Majapahit lan ontor jane Majapahit. Bebasan tandange meletek tanpa sotaknya. Mabur tanpa lah. Nek jajan ora tau mbayar. Ora apa-apa, ora pokoke nyatane kadek dayane ngluwi prajurit Maja. Jare jaduk mleguduk duk deng samalateng kalungan gembreng. Leres niku. Jitos layang Seto siji musuhe satu. Isih menang layang Seto. Nek layang Kumitir jiwu siji musuhe sewu. Ije menang layang Kumitir. Layang Kumitir. Nek pancen setoran Kumitir jaduk, dik daya sekti mamboro kuncar kepengin jajar. Pengin dijajar. Ayo. Iki mau kenalan piye? Ayo. Kumitir. Paman kuncar wani-wani nantang aku karo kowe. Sik Kakang. Iki mau bar mangan apa? Rasane kok kemedul. Ayo panik. Ayo. Gatil anu. Sini ku sapa lah emang kana iku. Paman Kuncar. Paman Kuncar Kadir. Paman Minak Kuncar. Paman Minak Kuncar wani-wanine orang ngerti ento jadukmu lan jatuhku. Piye, Tir? Loh, ngene lho to. Yo kowe iki wani ta ora? Iki diladen apa ora teh? Eh kono lho tatak kono aku lha apa aku wae diem kok. Aku iki takon kowe. Paman Kuncar nantang laden apa ora? Lho, kok pengen ngerti kondang iki. Kondange Kakang Wayang Seto. Menawi jenengan mboten pertados, monggo dipun buktekaken. Ngono. Paman Kuncar. Layang Seto kene. Apa modal dikau? Ketoprak modal. Modal saya ya cuma kloso. Nganti wani-wanine panjenengan nantang kalian kula. Wani sampean kalih kula. Lho kok ora wani iki? Sepiro kadek. Ijen kok dene aku. Tir. Pripun Kakang Seto wijir tak ladenane dhewe lakon lembut, ora lembut tak slekno kowe. Kandak kok Tir. Nggih. Yen to nganti aku kok kalah. Paman Kuncar sesuk ora entuk bayaran. Syukur, syukur, syukur. Wah, kuat ae kakakmu. Kakang Seto paduoni. Pripun sampean? Layang Seto, pripun Paman? Pancen kowe jiaduk ayo. Adep ana iki aku. Wani saran. Janipun nek perkara wani-wani, Bromo. Ning mboten pantes dingeke wong akeh yen to wonten pasewakan kok nganti padha benak sirah. Ngono. Kula trima mundur kula. Mateni wong. Kali kowe, Dir. Kakak karo kon kondang nek ora ganyange dhewe. Ayo, ala buya kala paman. Ala paman kan buyon paman. Iki lho. Nek anjen pami kena. Nek njaluk ae sambel kethak. Karo meneh nantang kok bocah cilik. Nah. Wong diramane. Bila. Lho, nantang bocah cilik. Nantang kok bocah cilik. Diramane. Ngono nantang kok bocah cilik ya mesti ora wani le nek nantang sing gerang wani layang Rama lu gender ya ini mah jangan
gerakan ini lak kowe to. Gerakan pacok. Pripun Sang Juwita Ratu? Sampun Kakang Kocoran panjenengan mati legene. Cobi menawi to panjenengan nika sami regecekan. Lajeng benjang menapa tentremipun praja maja pahit Bupati. Nyumanggaken sedaya kala wau mantun anak-anak kula layak sinto layak. Amin. Wonten tamu kang suwan. Pensiunan bal-balan jebule.
kerja. Tong, gue wis tak ganti kowe. Tong, ir, dalem. Ir, tong. Wonten napa, Romo? Pripun, Romo? Sikat ta lho. Ngat. Ye, sini kok dawuh, Romo. Der, pripun garang sego? Niku dipun mueten lan alah. Langge. Mudeng. Hei, corok-corok. Ambora jendera seneng ati malah dadi moloi. Tak kira arep njaluk pangampunan ing ngene jebul. Malah gek pekoro. Ditekuk buang, anak kowe wangi. Ayo,
Thank you.
Oh!
Thank you.
Ceng. Wong blabang kita dia lupa kowe. Iya.